Hus. Follow kon Hus. Lek ono mama indium ngelek terus tot ngawur. Doai. Eh? Lho, maksud ngopo, Cuk? Ono cak gelut ta, Hus? Apa sih? Aku iki lho padha iki lho sego mbek anu. Wala. Mbek adikku. Kanan Hus, kanan Hus. Tapran ada telu iki, Hus. Wah, ra ngiri. Ngiri ta tapra ya. Tata Prareus. Orang squad teman-teman. Ya kita tata Prareus. Oleh kita sih, sorry, aja ngewangi. Aku untukmu, dia untukmu. Edo ono wong arep kowe. Tapi santai. I'm coming. Yo wong. Ya Allah. Yus, to antuk. Kamar. Aku rata di. Kirim ulung. Kirim ulung. Ini lus. Ya Allah, akeh bote. Wes, aku tak ngulut. Omai kuning. Siapa? Aku siapa? Aku siap. Aku ngeluh. Ayo, Us. Eh, lah, Us, ini niat lah, Us. Cok, kuning. Makuning, dia. Iki lo, makuning. Aku ngepus sama kuning. Kuning, di. Awak, ketok. Makuning. Oh, wajah, pote. Opa, pote, pisan. Nyemburin nih. Kalo. Cancok. Kau main, cok, M16, cok. Sumpah. Opa, biru, saiki. Sabar. Rah, sabar. Tap. Kananku, guys. Arep, mau biru, Bos. Kata, ngarep, Bu. Jancet angin, Cok. Asu, mampus. Ada lantai loro. Kalau koncoy. Koncoy, 310. Ayo kalau. Kiri Hus. Kiri Hus. Kanan, paling kanan. Perang dewe. Iya wis gerak-gerakan, Bos. Tahan. Kanan, guys. Ano. Dia mundur dah. Perang dewi. Mata ngit aku cok tonton dah. Lu kak mati, astagfirullahaladzim. Bomen ya? Kak, ini bom. Wah, man, rek. Kirimu tep. Are luru yo. Gila, are gila. Are nggak bom? Ah, iklo, baik. Are luru iku. Bomen ya? Oh, iya, luru. Oh, telu. Loro bi, koncone are iki. Ya, telu, nama mana telu. Tuh, gak mati. Apat berarti. Duh, tak semuk goblok. Alah, mak. Tolol, tolol. Pusak. Ojo, ojo. Kanan mono. Si, dukur kuara situ. Nak jero pi. Pi kurang di pi. Kenok. Tuhan, tot. Offset aku nak luru tot. Omakku ngarep. Iku pusing kena luru iku. Omakku ngarep iki arek luru. Najiro kono. Nice. Tuh aku mati. Tuh tolong Strino wis aman dus iku, aman wis kabur arek wis kabur. Aman iki lho mlayu mati ndok ngene glo. Kanan atau kanan aku ditembak arah 275. 275. Tak kena siji 275 iku. Ono ilaus. Flash. Sok kowe. SP. Wes, grejo yo, aku tembak grejo. Yo ketok sak squad grejo. Oh, beda squad ta. Cok, entek cok peluru cok. Tak lute iki yo. Mau wis mbok secure ama. Grejo sak squad grejo iku. Oh, beda squad berarti. Tuk medeni cok. Emang ono Hus? Sik. Cok, mama perang mbok sope iki. Mah. Cok mati kan. Hus, grejo Hus. Hus. Ada mama, ada grejo. Mama wis mati, Dot. Tonton lah. Iya. Ya, iku ati yo. Ambek bibi lungi lho. Kabur sik su. Kabur yo. Iku tak kenok siji arek nang kene, Mang. Ono suara ne pes sing kiri, Dot. Yo karo mama kene ngurusi sing iki. Oh, kalau omah kene arek ngomong kene. Arek piro iku? Kok nandai iku mang loro sisa yo mang. Kene wis tenan Gus. Iya loro iki sisa. Uber sing iku ayo gak apa-apa wis.
kemukar ya kak aku juga nandur arek jam colot ya roh sini di cuk sini aja nangkono cuk cuk us ya wajut kon melo oke ini dot bareng dot ketok bi aku bi ketok arek bi kolare kolo ketok bi ketok bi si aku ngusut tep nang kene rek si harus kasih ya ayo wis nang omah karena omah tok omah di gede oh omah mburi ya omah mburi ya iya don't die jancuk bot ya cuk onok bot bareng nang kene yak arek yak kita guys nanjero nang aku matamu ha nembak wes berimus apa dah ya bos uang rot sing matanya mama kok sing matanya mama mang lu hati-hati lono sleeper ya aku disco boleh rot SKS Andi nih iku bang nang mama mati mana mama bola mama mana coba totot Dius apa? Sniper ya ini aku nang pojok ayo, pas dendam ayo ada mobil kok gini ya pas dendam aja cok, melalui tiara emang di revive cok jelas saya gak salah ada karena si Jim jalo healing rek mati kabe ngomong gila Rini lagi lo Rini lo ngobe gila pindit ya lumayan tak kaya mobil lo rek ubah kan dus ngapelai 5 menit tot, santai 5 menit kalo yo, kon kak nembak, hak nembak dak Grecho oh langsung mati, wes ya itu yoda cu asu, ya itu si mati mama dot. Lu kok kelek mana ya gue? Hus, ngehilo hus hei mobil, ngarmu iya, ngehilo wes, ngehilo, ucuk tabrak dius ngarep ngelut ya, ucuk kak ngelut cu, kasih dong ngelut ada apa, rame, cek hus ini cek ngehil sih dot, ngerti hus ini kak ngehil lu mau tabrak no gagal bindit wis wis koyo bindit gagal. Ini saya kon durung ngil durung bok. Sik yo ngenteni gede, ngenteni GTA. Korerin. Ketok aku. Gede ayo opo rek, panik foto. Kita di scope kabeh tenang, Rot. Kita semua punya scope. Sik kalau ketok mobil e. Gue lagi GTA karek gas. Sedan yo mobil e yo, ya. Iya, sedan abang. Wis kelar ngepron. Atem bakal. Kalau arek kalau. Cuma ngarek ngelut ngepron rek telat aku. Satu hit. Ayo, us numpak us, please us. Us. Tak kenok iku. Rati sor sik ebi, nyebrang sik ebi. Set langsung boom. Tak kenok mburi wit. Andur siji ya, andur siji ya ketok ya. Kalau ketok lo. Oh, sok jujuk wis, jujuk. Kak, nduk kene. Wis mutuno, api iki. Nang wit, tak kenok wit iku. Wit iku pemenang. Pemenang. Si siapa kak di pom, cuk? Tak bomit. Pinter ya kau jadi di bom lo. Mata nih yo, musuh ya us. Yo apa sih? Es mati. Kerja mati. Oke. Okay. Wait. Ya wait. Kalau. Teli melayu nang gerejo nang dur. Es karek udah ya. Kenok. Karek sini nang dur. Tandai. Ada aku sekarang teh. Allah. Ayo, teriten aku ya. Lu kok teh? Usni. Siak. Itu emburi kue. Iya apa sih? Oh tukun dukur ya bang. Wes. Lut. Lut tambahan. Iya bre. Kau nggak mau ngapain lut. Kau data revive pak. Kau nggak mau ngelut. Iru ngomong dong. Revive maksud deh. Jauh. Lut deh nggak teli. Kau niku mati. Panik cuk. Teli. Ya tak lut kan teman. Bos bel aku ya kau dulu. Lo aku sih ngecek kena. Coba. Iklan peluru nih coklat kafe nengun. Oh nah, temen nah. Wes api. Aku sih nang kene, kok niku sih nang dhuwur ngono lho. Iki aku siji. Kok sembarang. Sisa lut. Ya tak lut teman ya, Del. Bro. Darah lu kan duwe aku rek. Iki tak kei.
Wah, oh, ya. Astagfirullahalazim. Ya cuma aja cowoknya tuh. Alhamdulillah tas level telu. Nah, dileh. Enggak ero lo sipir mau bos, tak ngombe. Lo pindet le. Eh. Tak ngombe iki lo. Yo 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 oke oke. Ya iki Tuhan cukup, memberimu saya. Pikiran iku nganrut useless full. Iki lo pindet tuh, pindet, pindet teh. Ero jan rek. Eh wis terus janus. Ayo sembarang ayo. Ayo kono-kono purunan, Dot. Purunan dus ngate. Kon nggowo apa duren ta opo? Lu jangan gak turun wis. Aku gak anggur, aku gak anggur. Ya kan nyumeta rot ya apa sih ngono. Aku juwet berarti, juwet BlackBerry. Ono bos. Ole podo pokoke. Ono tenggo wis, go tenggo. Eh tenggo tambahan. Kiri ku mobil yo. Ndi ndi ndi. Mlaku ta. Kalau mobil, lak, mobil lak. Eh. Kalau boleh ngarep boleh. Oh, oke okay, oke okay, oke okay. Ketok. Are pasti Joko iki lho abang lho, Joko abang lho. Siap yo tembak nih, siap yo. Joko abang lho. Siap, siap, siap. Sikat. Dirot. Ih, ketok. Lho re, ya Allah. Wes, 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 sowangar tuh are-are itu. Luntek dah. Yo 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 terus wae. Sowangar cuk, istimewa cuk. Langsung mati dah iku. Aku bangga memilikimu. Cuk lutan lutan tali nama pilih. Sniper, sniper request. Kali bolu lu tuh. Eh tak kayaknya cukup 6. Oh mencikan teman nih Rod. Eh siap. Mbok sabar dulu. Lah pantai nih Husni ini. Oke. Lo. Kok ono pantai nih Husni lu ya. Eh tuh. Alas kamu boleh. Wis aku wis, aku wis, aku wis. Ayo, ayo, ayo. Sopan Rod kini menang Rod. Menang lah boleh. Hus ngai lah Hus ya Allah, cuk mesti ya dealing no ya. Musuhnya mek ngene tok ujung manggus. Rek iku manggus niku rek kene gak ngerti rek. Hus ayo Hus. Iku sing viral rek ODGJ. ODGJ. Ayo rujakan, lho iki lemah dicae, dicak rujakan mah mek Kak Budi mah. Temen lah. Temen lah. Aku ngur rujakan senengane ngombe ning anu sore gembira. Tuku ae lho, tuku ak. Cuk rujakan tuku enggak dhewe lho tok. Aku bisa wis aku bumbune aku yo. Ya, aku sing ulek. Cuk, aduh. Ketel, cuk aku sing goreng kerupuk e, cuk. Lho kan gak apa-apa, sing penting kontribusi. Aku lomboke wis. Jangan virtual, temen yo kon lomboke wis. Eh, apa wis tot tot gak perlu aku dibawa gua tot. Gak usah aku tadol lah tambah ibuku. Takone ibuku jadi dol. Kene kene iki kanca kan alak, cuk, kene. Lha sing ngomong lombok iku lho sapa yo, Wan? Lah kan rujakan karena lombok ya apa cuk? Lah kan wis ngomong haki sambel ya haki lah. Ya apa sih bumbu sambel. Oh bumbu ya padha bumbu ya pek sambel padha lah usah paket. Setelah wis cuk dressing aku dressing caput. Ah lho. Wis tot gak ngurus dressing kan dressing gak. Ya aku butuh buah ya wis buah. Yo, kan apa bengkoang ah? Butuh panganan nih. Sing penting sih seger-seger bengkoang, semongko, jeruk. Lidah buaya, kayak mama rot lidah buaya. Gak apa-apa bi, cocok bi lidah buaya bi. Gaduh sak ijo-ijo nih cok, sepo-sepo lah ya wis ah, sepo-sepo bareng. Cok, rujakan gak lidah buaya. Eh temen yo, tak ada no yo. Minggu iki yo, sing melok nama Jakarta nang langsung gas. Yo, tak melok. Ketok kak, gak ngelag yo aman yo. Kau nabi langsung ngiri, langsung ngiri biar cok anan nabi ngiri. Yo yo yo, lu kok ngiri nganan lah. Nganan kon gak ngelag-ngelag gak kon muga ngiri lah. Ngiri bahaya ngiri, kon gak kau nonggon kayak perang. Oh, nek kanan kan ono iki kanan, ono iki lho, ono jeglongan iki lho, senenganku iki lho. Ah, iki lho. Lah, ini kan iso kon. Ah, wis aman. Oke. Okay. Ngetok cari mamang ngono rot. Lek ngiri gak iso perang. Oke. Okay. Mobil, jembatan. Di, jembatan ae. Yo pergi. GTA, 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 numpak, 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 GTA, GTA. Hus, pinggir tak supire. Gas, gas. Sikat ae. Ah, kayu sono sado yo. Iso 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 bi. Ah dorot, iku nabrak kene sing kalah. Salah cuk. Wis salah cuk. Menang menang. Iso bi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku optimis. Ilang arek. Iku ya ta bi. Aku ngono loro. WP tinggal satu. Entek. Entek. Entek.
Sumpah anger cuk, aku gak boleh blas ya. Kali 6. Wis tuwe. Ya, arek iki lho goblok. Aku nang jero wedek munggah cuk kok jopo. Eh mana balik. Ngilus. Wis. Mesti ya, mesti gak ngilus. Ini seperti peribahasa zaman Belanda. Ulah marani gepuk. Wis ayo wis. Ayo share cuk. Kita ora sabar cuk. Jangan. Itu mana to sing liwat to ayo lah. Karena telu mulu karena papa to. Ngombe dipekno. Makanin ki ngombe sik. Iku ketemu mana to jembatan to. Sta. Wis kan aku yakin cuk takon bapakmu cuk jenengmu pasti ono keturunan sultan. Husni si singa mangaraja. Husni si butar-butar. Kau nak bi? Karena apa tot musuh irot? Husni tarikan. Husni apa jenenge? Ini lo siapa cari kagum ini apa? Tangerin. Tutu si Tangerin. Cuma tahu lah jenis tekek lah. Ini lo apa? Husni jenis tekek cari ni. Tangerin tu kan dia tekek not. Eh bukan dia. Lukur. Siapa? Tai cok. Lali aku cok sing cari ni kagum lo. Sing koncane genjucu lho, koncane genjucu apa? Iku mau pilih. Apa lah cuk? Cepak. Mobil kok heh. Kiri. Iya. Iku lak mobil sing mau tembaki mangus. Lah iya gak sing komang ta. Mama sing rojo apa Mas? Sing anu iku Mas. Jurus terakhir Madara iya apa Mas? Genjucu. Jurus terakhir iku. Genjucu. Ultimate tot sing ono wite iku lho, wit gede iku lho. Iya sih ya. Hah? Utus kuci. Sing jurus ono wite lho, sing kabeh wong turu iku lho, lak jurus terakhir ultimate iku. Baru. Dawa kata-kata. Iya, apa ya? Dua kata ya. Boleh cok lah liyo. Mama sing ngerot, mama senengane Naruto. Mama. Eh, iku wong. Kilo, ini sore iki. Oh, matane ono sirine di pano. Wis. Diare rot. Yang kene aku mangket kok. Keren, cek keren. Hati-hati keren yo. Keren ketok siji bongkor aimu konangan modar kono sing dipikirin sing diwi lho natap sosmu sing kono sing NW kene use ojo merubah parameter cok aku tak munggah yo bismillah yo gak apa-apa temen aku yakin aku apa ingin sing ngeten di zona eh lah iku gak gelem ngintip tok padha narero aku lho. Apa wis Astagfirullah, cok di pedel cok. Oh iya, mungkin saya kami. Nah, ya aku jurus terakhir ya aku. Ada di Discord. Ya tuh, Nando Gure. Ya ancen, aku harus ngomong Nando Gure. Sabar. Oh jurus. Oh cok. Aku konangan lu. Tahit. Tanda ya, please. Udah nanti. Ini sor, mudah ini sor. Tak presi. Kayaknya tuh aku. Pipi kok gak melah bi. Nah aku nandu rot gitu. Wah nanang gini wis. Bisa aku tanang gini. Tata ya, peor sih muka keren ya, tolong ya. Jangan cok, gak mati cok. Lu gini arah ya. Pinggir pantai ono. Panggil lagi iki, Dot. Pak tembak Dot kirimu. Kirimu bi. Wis ero iku metu nganu ku layarku, Dot. Layarku metu iku lho. Kiri kok ning omah ae. Anjing. Metu iku nema lho, metu. Emah. Pak Bang. Mung kan dhewe iki. Oh my god. Ada loro yo. Macok. Iku ngarepono yo. Eh, keren, hati-hati. Kata kesopan nak. Kanan. Oma apa ngono? Wandi. Kiri deh, ning kiri ne. Wis telu mati bareng ini. Oma iki lho ono. Cok me mati aku cok udi aku cok. Mati meneng ae ono. Mata we. Timburimu, kiri. Kiri ya. Tele musuh keluru ya. Mburi hak dek bisa dak ning omah. Iya ta. Ning sapi ego, ning sapi ya, saranku ning sapi. Siji nang kono. Nangonku mah posisiku mah.
Wandit. Apa aku? Oma iki yo, hati-hati. Mare kandas. Aku tak nang kene. Oh, yo yo yo. Cekat mburi sih enak nang zona rek aman. Arek gak yo nare, tenang. Cekat iki nek kurang sapi kok nang sapi to ta rek. Oke lah, yo wis ana sapi yo. Duh, lah apa cek. Boleh aman. Aku aman, Tot. Duh, boleh aman. Aku dikule wis timel ora ini kuku, Tot. Sembilu. Kosarinus, kosarinus. Mama ini mah. Sikat-sikat arek loro. Endi, cuk? Iki mburi, mburi. Sing mburi. Cancu asyiknya dapet cu tulung ono ono cu ampe aku kok wis karat karus ndi sih sebelah di ini hus ga usah tulung ono fokus tulung ono ya fokus tulung ono fokus tulung ono iku perang dewi repepen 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 please repepen tak cover melepuh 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 mah tanono mana di mah waktu nih cu cepet cepet waktu nih kaya cepet urib no urib no urib no eh langsung nang sapi yus kanan kanan paling kanan bi kanan paling kanan terus ah ini kuno hop hop hop. Ah, daerah kuno, daerah kuno, konten dari kuis. Konti push, konti push. Coba bucu push, coba bucu push sempat cuk. Arep maju, arep maju. Sik, sik us. Sik, sik, sik mundur. Ngail, ngail, ngail. Aku reload tuh yo. Wes, wes. Wes, aki so iki. Menang, menang. Maju, maju. Arek siji arek. Masih tuh, sembote. Enggar, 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 enggar. Bisa, bisa entek yo. Wes, kabur, kabur, kabur us. Wes, arek siji nang kene, oma-oma. Endi mah? Yang main sapi, loro-loro. Disorku pas, disorku pas, disorku pas. Sik, sik, tahan, tahan. Ini terus sak. Karek satu WP wis monggo ajun kar. Iya harus itu yo. Iya harus siji. Disorku. Show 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 show. Konso wau, so wau. Barang karep. Tapi kelku kurang siji, Rot. Jadi sembarang karepku. Cuk sembarang tapi karepku ya, Cuk. Cuk diare yo. Cuk tang hilis aku. Eh, diare. Ngomong ae. Betel. Cur, cur. Lagi le? Tak pengin. Nengaki, nengaki. Sabar, sabar. Kalau kalian kalau hak, cok ada lagi. Hey! Sabar ya, sabar ya. Karena, karena. Ya, terus terus. Sih, oke toh, oke toh. Atati, atati, dur, dur. Mampus kan, aku sekarang. Kanan. Cok, sih ngelarang lagi gitu. Cok. Sikat. Mati, terus nih kalah. Alah, ma. Pocok ae. Pocok santai, santai. Anjir. Tuh chicken mana? Tuh gawat deh. Sawang. Gawat deh li gene cek sumpah cok. Gusti, the power of anger. Mata mate mama tuh sumping telu lho kene chicken dot. Iya. Ayo coba ingo. Mama kan wis niat ta. Kita coba, kita cek dulu. Tes skill. Ini udah lumayan nih Gus. Gus kan lo kill meluru ya gak teli. Oh mama ya, sorry. Ya mereka separuh nih Husni loh sana. Ya.